Jan bapak iki sik ngopo sih jane iki kene wis ngopo-ngopo kat mau. Kok ya ora jedul-jedul. Masih dolanan HP ya. Wong kerjanane kok mencati HP wae nang omah iki. Sebel aku ngrasakne. Masya Allah, tenan tibakno sik dolanan HP. Walah kak. Baru juga masuk hutan udah diguyur hujan aja. Kowe iki lho kak kok ya kebangetan temen toh kat mau dolan HP wae. Lah ngopo to, Dik? Lah kowe iki lho kat mau iki dolan HP wae gumun aku. Aku lho wis rono-rono teko warung wis masak, wis sarapan. Kowe ditenteni ora teko-teko. Gara-gara HP iki lali segalane. Anake kluyuran teko ndi-ndi rambut tutne kae. Gara-gara HP iki lali kabeh, lali mangan. Wong megawe dadak nyekeli HP, tangi turu HP, arep turu HP, arep madang nyekeli HP, arep ngising dadak nyekeli HP. Arep ngaret yo panggah nyekeli HP wae. Kok karo HP kok koyo tok tenan koyo ngono lho. Wis kene rasa dolan HP-HPan kene, tak singgahne HP-ne. Pentingnya apa jane ngono ndelok apa ngono ndelok TikTok koyo ngono ki mendino. Kuwi gara-gara HP, biyen lho kowe orang kenal HP ki ra koyo ngono kuwi. Kowe lho biyen nang esuk ki rajin ndang tangi, ndang salat, ndang ngewangi nyapu isa-isa, anake dimomongne. Saiki kok malah nang HP dadi koyo ngono, lali segalane. Wong HP ki lho barang mubah, dienggo keneng ora keneng. Gorene HP-ne tak doloh apa tak gadekne kene, malah bermanfaat kok duwite. Gorene. Kowe nyekeli HP ra nek gunane, kowe ndelok TikTok kan. Wes kita sarapan, kita gawe. Ono kon jogang jagong wae.